Sindah kamuji, konco ing saya.
awik nam astu purnama sida Ilahing awik nam astu purnama sida Ilahing awik nam astu purnama sida Ilahing awik nam astu purnama sida nam astu purnama sida Ilahing awik nam astu purnama sida Ilahing awik nam astu purnama sida Ilahing awik nam astu purnama sida Iku
ing pasewakan busana maneka warna mereka ben prayatna semure reheka balik setyane kantayane tresna para sasi Wilahing awik namastu purama sidhep Om awik namastu silat mring jiwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinawung langening wila pesta maksi lestantun lambahing Buddha jinandur tutur katela tulat Raden Paradya winursita ngupama prameng niskara karantedya tumiying jaman Purwa mangyata kapasananing gebetotan pulo rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang Purwengkata sekebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha linarik nuting basa duking kunemu surasa yen narasaya karaos mlat sarira agrasa wani puruhing diri rasa rumangsa ing rumangsani lir jalma ngilu kaca carwewe surinakop caing carita becik wis gumelar jroning pagliran Gusti Jatine amriksani pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra ndarumyang Kartika wis kinur putra ing kawasa sahari ratri angitri bawana pura teking tuk sina gilir kepanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad redung lantang kartu mangkar kaya sindar ambun kaya jawah pating rembyah dadya padhang ing kutu-kutu walang atoga burun wana miyang burun toya dadya granahan tanpa wicalan padang terawan sinari sang hyang retna ingkang arsamar bawani jagat mungguing jagat pitantuk mungup-mungup mungguing kalingan pukir abang merengangah lamun kaeksi ayah dilat-dilata bumi saya dangu sumurup sang Hyang Ngaraka katon sama blakaran grining abang ismu jenar kaperbawan sinari sang Hyang Basanta tanam tuwa katon ijo ruyu-ruyu mangku kuring kang biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemulan ketanu kasiling praban sono lenggat lenggur nganti kaya gunung Makutha Mega tanata wis dangu sleng kawula dasi den luar sangupu buka karep Tegal sawahe
angluhur silur tanono pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane sawane ana pirembakan Samarawangi sakyang ngarkoso tangu saya inggil wis katon mala sinar jagat during plat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang sami rebut yada rebut ijo rebut kukuwung pananding mangki sinebat kelampis ireng labet tengahing dusun wonten wit kelampis ingkang cemeng lesipun karang tumaritis minangka werdi panggenan mirah toya sumbergung sendang tlaga dalah pancuran dange beki desa toyane binara para anjung mring pasabinan genarya ngocori pari naratas ilining tirta kinaya pangguyanging sapi tuwin pasebane bebek lan meri tengahing duka karang kadempel wonten wisma jembar minangun joglo pinayu sirap raksasana saka guru raksa jati wasesa blandar tengah ngaglah dumadi saking jenglot wali kukun jerambah winaratin tinalasan sela seta pelawanging wisma raksa cendana inep saking raksa pelem tali jiwa taritisan kinantungan gere ginambaran Bathara Ismaya lagi anganglang bawana ginelar ginulung anut kabetanira naratas ngrapting pelataran sinebaran pasir samudra sinela wedi pakuja katingal mobyar lamun kasara ting giwangkara dayah walataga sobeng pegagan banon bata kang kinarya pagring wisma ing ayun sinangkepan regol kinarya cakruk marundan sinangkepan dilah ting jajar-jajar lamun mulat mangayun tinon tebaning pasabinan kapantok uruting Cakrawala katingal Marabawa adeging gunung bebanjengan dasare wis nungkap mangsa panen pantyup nari siaglar kaya sesotya binabar kuning gumringin katempuing maruta katon lembak-lembak yayah ombak ing jaladri mulat mangulon anangge tebaning kebon ingkang tinaneman jamu lan pon-pon mulat mangetan saking wit-witan nganti kaya alas tutupan mulat mengalor tinon taneman sarwa genjah nenggih klopo gading pelem golek mana lagi lantali jiwa saben wisma sinung kandhang kinarya myara Rajawaya dadi asri endahing bali griya wisma joglo ingkang kinembong ijeming gegodhongan anenggih punika sudunging lurah ingkang pinesepuaken ing Karang Kadempel nama Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saron Sari Duda Manang Munung Juru Dyah Punta Prasanta Janggan Semara Santa ya Boga Sambir ya Boga Jati inggih Sang Wismaya pramila sesebatan Semar amengku werdi usdatan kasamaran dhateng obah sing kahanan Nayantaka kalamun sisah wedanane yayah Kunarpa Badranaya kalamun manggih suka wedanane pindha sasangka sumaret amengku Prabawa Saron Sari sak soleh tansah ning semaken Duda Manang Munung wujude sarwa ngewuhake Juru Dyan Punta Prasanta amengku werdi dadi pamonging satriya trahing Wita Radya Janggan Semara Santa amengku werdi dadi paran para pitakone satriya kang ngarsa nglampahi tapa brata Boga Sambir yekti jalma pengawak dewa ya dewa pengawak jalma Boja Gati tegese dadya peladi ingkang setya tuhu dhateng sesanggeman Ismaya lire dadya pangeja wantahing Hyang Ismaya wis kasusra nadyan derajat ing aceplik nanging serbat pamong agung inggih talining jagat agenging pangaribawa ngantos binasaken ngreksaka gigire mencorong bun-bunane nadyan kenging pinidak pewayangane sahari ratri muhung damel suka akarya nak tiasing sasoma datan ngendhak gununging liyan kuncarane nganti den wastani jimat bisa ngucap pusaka kang bisa kandha nalika dinten Setu Kliwon wulan Kasuda wancine tabuh sanga enjing kelurah Semar katingal lenggah ing pendrapa ngadhep tepoci kula batu pacitan uwi gembili
ingkang kepareng caket mangarsa nenggih punika putra pembayun Karang Kadempel nama Kilurah Nalagareng ya Cakrawangsa ya Pegat Waja ya Pancal Pamor ya Wiryat Meja Braja Lintang inggih Sang Rangga Cetut Kuda Marawena ya Sang Das Karyana sumambung bisa manira putra panengah saking Pecukilan nama Kilurah Petruk Ronggung Jiwan Jengglong Jaya Kantrong Bolong Tong-tongsot Dawala inggih sinebat Suragendela kasampeting muntat tuhu Sang Parujung lampe sireng nenggih Kilurah Bagong ya Sang Bawor ya Kacepot sawetawis dina lelenggahan nanging dereng wonten ingkang ngunandika kedadak wonten Ganda Arum nyerambahi Wisma punika sasmita praptani Sangya para Pandhawa kadhiraken dening Rateng Durmati Sang Prabu Sri Bathara Kresna daya-daya para Panakawan samya mapak rawuhira ingkang Bandara mangkono tanggaping semu Sang Badranaya ingkang dereng kababaring lisan semuri reka balik Sa
retinon ning pasewakan Busana sutra ang maneka warna Sepak puspiteng utyana miang panjrang sarwa rukma renggeng manik Narawata Papra prabanya sumirat Papra prabanya kang sumirat Nyareng tetsa lelewaran ler ke lace sereng tadet wimbo kekondo mrek kati uping maruta mando separan kang mangambar ongas kekek ukek sadolita mel Kula nuwun sewu sinuwun prasasat kadedene kejugrukan Wukir Sari lepaning samudra madu manah kula awit tanpa kanthi kanyana-nyana ning atasipun namung sak sudung kula mung sak gubuke Semar kula niki wong ora duwe kula niki mung wong tani kula niki mung wong kawula cilik derajat kula menika namung batur mung punakawan teka karawuhan priyagung mboten pangling menika bendara kula sinuwun Puntadewa alih sinuwun Ndrawati sak rawuh sing ngandika kula ngaturaken
Wilujeng Gus rawuh panjenengan. Sinuwun Puntadewa. Niwang Agung. Muga tansah ngayomi mring kayuwanane Kakang Semar sak kula warga lan kawula ing Karang Kadempel ya Kakang Nayantaka. Kaget rasaku nanging gawe bombong lan gawe pengarem-arem jroning penggali Puntadewa. Dene praptaku ana ing Karang Kadempel. Kakang Semar ngaturake pambagya raharja. Ya Kakang. Wis slamet. Sowane Puntadewa ning Karang Kadempel ana ngersaning Kakang Nayantaka. Ora ana alangan sewiji apa. Ya mung Puntadewa ngaturake salam taklimku muga tansah kunjuk ana ngersaning Kakang Badranaya. Nggih. Kula tampi karya bombong rasing penggalih. Mboten langkung kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula kunjuk marang ngersa jengandika sinuwun Puntadewa sinuwun. Ya Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Mboten langkung dipun prayogaken anggen jengandika lenggah. Ya kaya wis ora kurang kepenak Kakang Badranaya. Menika sinuwun Ndarawati ugi rawuh mriki. Kula ngaturaken sembah lan wilujeng rawuh jengandika sinuwun. Jagat pangestu kono wayah para jagat. Ya Kakang Nayantaka. Prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina iki ora ana alangan sewiji apa ternyatane praptaku ning Karang Kadempel iki pancen dikanthi dening Yayi Prabu Puntadewa, Yayi Aji Darmakusuma ing Ngamarta. Rikala semana aku ditimbali supaya nyaket ana ngersane Yayi Prabu Puntadewa. Tumuli aku banjur dikanthi sowan ana ngersane Kakang Badranaya, Kakang Semar. Nggih. Bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa tiba sepadha-padha. Nggih. Dipun prayogaken anggenipun lenggah. Ya kaya wis ora kurang prayoga. Menika kadidene Ndarawarkudara ugi rawuh mriki. Gagah piteksa gedhe dhuwur gudhek mok simbar jaja. Sarawuh ngandika kula ngaturaken bekti kula kunjuk Den Ndarawarkudara. Yo Dipol kowe ngaturake pambagya raharja karo Prabu ora Karang Kadempel dina sak mengko iki tak tampa karya bombong penggalihku slamet tekaku ana ngersane Dipol ya Nayantaka kakangku ya mung aku ngaturake basaku katura lan sembahku ana ngersane Dipol kakangku. Mengke riyen ampun ngowah-owah yadat ngowah-owayadat dire piye mengke riyen to mang petung kanthi nalar sing ganep cobi dipetung derajat kula kasta kula menika kula niku ning kawula cilik kula niki ming wong ora duwe kula niki ming wong aceprik lah kok sampean ngaturke sembah kalih kula wong sampean niku bendara kula panjenengan menika kedahipun ingkang kula ngabekti, kedahe kula sing ngaturke bekti kalih sampean, mboten kok kula Semar. Wonten timbalan. Pancen iya tata lair yen disawang. Kanthi netra lair Dipol kakangku kuwi pancen nuwun sewu ya mung wujuding wong aceplik, wong Panakawan, wong sing ora duweni derajat lan pangkat. Nanging tumrap Werkudara dasawang kanthi paninggal batin. Pangit jawantai Kakang Badranaya ya Dipol kuwi ora liya kaya dene sembe Sang Hyang Wismaya. Mula aku kudu tansah ngabekti karo Dipol kakangku. Lajeng mengke walat napa dosa napa sing ajeng kula tampa sing ajeng kula sandhang ngantos kula wantun nampi sembahipun Ndarawerkudara. Wah rasah kagian palang ati. Nom Werkudara bangane Semar wis tamponen. Nggih. Kula kok malah deg-degan.
Nggih Gus, Ndara Werkudara. Kula tampi akarya bombong raos sing menggale dawah sami-sami Gus. Kakang Semar, aku ngaturake salam taklim lan aku ngaturake basaku sartane sembah ana ngersane Kakang Badranaya. Ndara Warjuna kok ugi sami kalih Kang Raka. Iya, mergo pancen Kakang Semar kuwi sing gedhe lelabuhane tumrap Arjuna, mula aja walang ati tampanen sembah Arjuna. Mugi mboten malati kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung sarawuhipun Gusti kula sekawan wonten ing mriki mugi tansah kasekecakaken Gus. Ya Kakang Semar kaya wis ora kurang prayoga. Ya Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak. Ya dipol kakangku kaya wis ora kurang kepenak. Iya Kakang Nayantaka kaya wis ora kurang prayoga praptaku sowan kono ngersaning Kakang Semar. Role nala gareng Petruk apa dene Bagong. Kowe atura bekti mbagekno wajibe kowe iki abdi kudu ngaturake sembah karo Bendara. Wah. Ndara Puntadewa. Iya nala gareng nggih. Wilujeng sinuwun. Iya selamat tekaku, Pak. Ketinggal mencorong. Tejane perbawane gedhe ya Tru. Iya. Lho ratu ki nek pancen ratu sing suci tenan ya ngono kuwi. Ha iya. Mulane kuwi, heeh. Ning ya ana apa? Ya ana sesuatu. Kowe iki kok asa ora genah. Ha iya wis engko tak critani. Heeh. Bekti kula kunjuk sinuwun Puntadewa. Iya nala gareng tak tampa pangestuku tampanana. Kula punika jimat paripe ndayana ingkang santosan sinuwun Ndarawati bekti kula kunjuk sinuwun. Ya nala gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nggih kula punika jimat Ndara Werkudara bekti kula kunjuk Ndara Werkudara. Ya nala gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nggih kula punika jimat paripe ndayana ingkang santosan Ndara Arjuna. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Arjuna. Ya nala gareng pangestuku tampanana. Nggih. Sinuwun Puntadewa, sinuwun Ndarawati, Ndara Werkudara kalih Ndara Arjuna bekti kula kunjuk. Lho. Adek ngiras ta, Tru? Amen cepet. Kowe iki kesuwen dadak siji-siji ngenteni le nyauri kesuwen. Wah, jan wis ora. Ya Petruk kancung bolong tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Nggih. Kula antu-antu pangestu paduka. Sinuwun. Kula lho. Cak ki kok nganeh-nganeh. Nganeh-aneh piye? Biasane dikon esuk mrengkel. Gong ngaturke bekti. Nggawa apa-apa ngono sik apa ora? Nggawa gula teh apa ora? Nggawa cangkingan apa ora? Lah iki urung dikon kok wis muni. Aja ngono, Reng. Adewe iki ngeyup kamukten ana ngersane sing Puntadewa. Awake dhewe iki urip ana ing bumi Ngamarta. Awake dhewe iki wis mangan 10 wektu ana ing negara Ngamarta. Awake dhewe mulane kudu bersyukur. Aja njur kaya ngono kuwi, eling wong urip tanpa pawitan. Iya. Dagang tuna andum bathi. Nek bathi bathine sapa sing didum, ning nek tuna sing dibakul apa? Wong urip tanpa pawitan ora njaluk, ora njilih, mung sadrema nglakoni. Ha iya. Mulane nek aku etel wae ambok lelakon uripku arep kepiye wae, ambok uripku kere, ora ndek apa-apa, sing penting duwite, sing penting bahagia. Ha iya. Merga kunci wong urip bahagia ki mung siji. Apa? Tampanen uripmu sak derma kowe nglakoni urip, insyaallah kowe sehat terus. Rezekimu kecukupan, arep kowe ra kerja, kowe mung pengangguran, nek kowe tansah ndedonga, tansah sumuyat ana ngersaning Gusti Kang Karya Jagat, kowe mesti tansah pinaringan berkah lancar barokah sehat walafiat. Ngono kuwi. Ha iya. Ning aja lali ngibadahe. Ha iya. Ngibadah ki ya ora mung trima salat. Salat kuwi genah utama, ora kena ditinggalke. Ha iya. Ngibadah kuwi meliputi siji sedekah. Iya.
loro maca Quran lan sak liya-liyane. Ha iya. Mulane Kang Saka kuwi wis iku ora tak teruske mengko ndak dadi pengajian. Ha iya. Sinuwun Puntadewa bekti kula konjuk sinuwun. Iya iya. Ponokawan Bagong jangkep nggonmu matur. Jangkep. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nggih kula pundhika jimat. Ya Bagong tak tampa. Mengke riyen kula dereng matur. Oh iya lali aku. Wah edan. Sinuwun Darawati bekti kula konjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih kula pundhika jimat. Iya Bagong. Engko sik. Wah. Kok urung-urung kok wis arep menehi pangestu para. Bekti kula konjuk Darawarku Dara. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundhika jimat. Ndara Janaka bekti kula konjuk. Iya Ponokawan Bagong. Sing banget ndak tresnani. Wah, asik. Tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula tampi amplope. Bagong, Nun, aja disebutke ana kene. Aku isin dirungokke piyayi akeh. ha, mboten napa-napa. Sing nggon amplop pun kula tampi kantun sing transferane dereng. Kowe iki ra ngisin-isinke ngono kuwi to, Gong kowe nampa apa? Ya wis ana. Bisnis. Iya. Ya ngono kuwi wong ki nek bersyukur menjalani hidup, rezeki iki sing jeneng rezeki iki sangkan pananing dumadi. Ha iya. Ora kanthi kanyono-nyono, wong ki nek bersyukur mesti teka dhewe. Ha iya. Ora usah kowe njaluk-njaluk ning pinggir dalan, nyuwun Pak, Bu, Mas, Mbak, Dik. Wah, ora jalan ngono kuwi. Ha iya. Malah ora ndadekke berkah. Ha iya. Nek kanthi kowe mensyukuri urip lan nikmatmu sing diparingke Gusti, insyaallah. Iya. Waton kowe budidaya Iya. mesti bakal diparingi karo sing gawe urip. Iya. Nyuwun sewu sinuwun. Sasampunipun kula nampi rawuh jengandika. Niki pahit niku. Ah, niku pahit. Kowe iki ra ganggu sik to iki bapak arep matur. Ya ora nggo dolanan cangkem, ha kowe iki risih ora. Bagong menengo sik. Nggih, Bapak. Sasampunipun kula nampi rawuh jengandika Gusti kula ingkang sinuwun. Ingkang sinuwun. Damel kaget penggalih kula dene kula nampi rawuh jengandika. Monggo mboten kados dene adat ingkang sampun. Ning atasipun kula niku namung derajatipun batur tartentu mbok bilih menawi jengandika nggadhahi bot repot utawi jengandika kepengin tandang karyanipun ingkang abdi pun Semar tartentu kula kedahipun dipun timbali wonten negaring Amarta. Lah kok malah jengandika rawuh teng mriki. Kaget kula sinuwun. Monggo kahanan ngomah kula niki ora duduwen. Wedang ya mung sakanane teh cenceman dek ingi kula nggo melih. Kula mung sarwa-sarwi kekirangan pacitan kula nggih ming sego aking ming gogek ngoten niki sak entene. Kula niki rumaos isin, kula niki rumangsa rendah. Derajat kula ming ponokawan kok kula dirawuhi priyayi agung ki leh kula arep nyuga nganggo apa? Mila sinuwun. Kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Rawuh jengandika wonten mriki menika wigatosipun menapa sinuwun kula nyadhong dawuh. Kakang Semar, wonten timbalan. Aja ngrembug bab perkara suguhan. Sayekti yen to pancen niatku sak kadang sowan ana ngersane Kakang Badranaya iki pancen ana wigati. Lan ya mung Kakang Badranaya sing ndak butuhake. Lan anggonku sowan ana ngersane Kakang Badranaya iki diesemi dening Kakang Nayantaka Puntadewa sak kadang wis rumangsa seneng. Aja meneh kok disuguhi panganan unjukan lan sak piturute. Ngibarate wong sing seger sing tanpa ngombe, wareg sing tanpa mangan. Yen to sowan ana ngersaning Kakang Nayantaka iki tansah nyenengake penggalih, kuwi wae wis cukup kanggo Puntadewa sak kadang, Kakang.
Ngerti ya mau tak tukokne martabak. Gawe iki kok ya ora ngerti nek Sinuwun Puntadewa rawuh. Lah reti aku mlayu ning ngawen sedilit nuku martabak. Ah ya wae iki ya wis sakanane ora. Kok kowe ora kabar-kabar. Mau ki Ndara Arjuna, tak kira ki Ndara Arjuna WA aku ki mung karo rene dhewe. Jebul kok nganti sak kadang. Ya mbok menawa wigati mir dangunen mir. Ah iya. Mbok menawa SK arep medun. Ah iya. Rasa mikir sing werna-werna sik kowe. Ah, matur sembah nuwun. Ah. Bahagia ingkang tanpa upami ingkang kula raosaken, Gus. Salajengipun wonten maring dawuh menapa kula nedya nyadong dawuh, Gus. Kakang Semar, wonten timbalan. Kena ngapa ta sababe dene Puntadewa sawanana kersaning Kakang Nayantaka. Merga pancen telung candra sing tak rasakake iki atiku katon suwung Kakang. Lha pripun? Liripun kados pundi dene sing ngendika kados mekaten. Kuwi anu kae lho, Pak. Sinuwun Puntadewa ki rumangsa dalane rame atiku sepi. Ngono kae lho. Kuwi ana sesuatu kuwi. Wah, koyoke galau kuwi, galau ditakoni wae. Kenging menapa kok sing ngendika kados ngaten sinuwun? Sebab jalaran pusana tulung candra 10 dina ri kalungguhan dina sak mengko iki garwaku ya prameswari negara ing Amarata ya kuwi diajeng utawa Yayi Wara Drupadi garwaku puncat saka negara Ngamarta. Kidung apa to ki? Sampean kaget aku yo melu kaget ora. Senengane kok ora ngrebeki wae ora. Gusti Ayu Wara Drupadi oncat saking negari Ngamarta. Iya. Lah teng pundi lungane? Yen to aku ngerti lungane mesti wae aku ora rene. No wong kok yo mbok yo mikir, heeh Semar ki goblok. Wis cetha. Takon rene iki sambat ora dingerteni lungane Gusti Ayu Drupadi nang ngendi kok isih takon lha lungane nang ngendi lah mbah lah ngerti lungane nang ngendi ayo ora rene mesti langsung digoleki dituju dijemput kanthi mobil Alphard Semar ki sok neka-neka wae ora lah larah-larahe kepripun kok saged mekaten ya mung rikala semono nalikane tabuh wanci 8 bengi bareng isak aku lan Yayi Wara Drupadi lelungguhan ana ing taman keputren negara Ngamarta kedadak Yayi Wara Drupadi kepengin becikake sarira nguyuh iya ndadak dibasake becike sarira nguyuh ngono wae wis ayo iki ratu ki ya basane kudu ditata dumadakan ora ngono ki ta terusan pun mang teruske iya dumadakan nganti jam 10 bengi Yayi Wara Drupadi ora bali mringku narepanku. Ndak goleki ana ing pakiwan ora ana. Banjur aku mesthekake marang kadangku ing panengahing Jodipati nunggul pawenang apa. Mbak Yumu Wara Drupadi ning Jodipati Werkudara muni yen ta ora ana. Arjuna ya ngono sebab kuwatiring manahe Puntadewa yen to ngasi mengko Yayi Wara Drupadi dicidra dening Arjuna. Wong kok senengane sok ngarwara. Wong kene iki lagi karo Sembadra kok dituduh sing ora-ora. Ya mung pun Kakang Subriya wae Arjuna. Mboten Koko Prabu mboten dados menapa. Banjur ndak pesthekake Yayi Wara Drupadi ilang
tanpa dimangerteni menyang ngendi kalungguhane lan lungane Yayi Wara Drupadi tumulyaku ngrawuhake Kaka Prabu Sri Bathara Kresna ndak aturi rawuh ndak suwuni priksana ngendi lungane Yayi Wara Drupadi wis ningali kaca paesan uga nanging Kakang Nayantaka uruhananira ora dimangerteni uga lungane Yayi Wara Drupadi Yayi Wara Drupadi kaya dene ketutupan mega peteng leliwengan ora bisa dimangerteni ana ngendi dununge banjur aku kelawan Kaka Prabu Kresna nganti supayane sowan ana ngersane Nayantaka sing ora liya wigati gandeng Kakang Semar kuwi jimat kang bisa ngucap pusaka kang bisa kandha mula kang saka kuwi aku njaluk iga pratikel ana ngersaning Kakang Nayantaka Kakang Badranaya Andraenggang Puspita arum kasilering samirana mri Sakar kadung ngas gandanya mawerana sretnaning driya akono dandan sing ayu menora menku penonton do seneng do ngrasani sindene nom kabeh. Kowe iki malah omong apa ora? Nuwun sewu sinuwun lah kok malah mengherankan kula rumaos kaget ning atasipun kula menika mung batur. Kula niki mung wong ora duwe lah kula niki mung wong ora ngerti apa-apa. Ibarate kula niki wong sing lumaku ora nganggo sendal. Lah kok sampean malah takon bab ngilmu kawasisan, ngilmu kawaskitan. Panjenengan nyuwun priksa wonten pundi dunungipun Gusti Yayi Wara Drupadi? Lah nek ngaten niku kula mboten saged ngaturke karang Semar niki aja kok peninggal batin. Mata kula niki men minus 20. Kok arak goleki sing ndlesep-ndlesep. Monggo mboten dipun mangertosi tindakipun Gusti Yayi Wara Drupadi. Nyantane kondanging jagat nyebutake yen to Kakang Nayantaka kuwi titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Mesti wae bisa ngerti sadurunging winarah lan uga Kakang Semar kuwi dikondhangake jimat kang bisa ngucap pusaka kang bisa kandha mesti wae uga bisa mangerteni ana ngendi kalungguhane Yayi Wara Drupadi. Pancen bener mangkono Kakang Badranaya. Rikala semana Yayi Prabu Puntadewa ngandhi kelawan aku Nata Ndrawati supayane sopan urusaning Kakang Semar sing ora liya wigati praptane Yayi Puntadewa ana ngersaning Kakang Semar kuwi ya mung merga pamrayogaku pamrayogane Nata Ndrawati supayane nyuwun priksa marang ngersaning Kakang Badranaya. Gandeng Kakang Badranaya kuwi uga pangejawanteng Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula ku uga tansah mangerteni sak mobah musiking Yayi Wara Drupadi. Yayi Ratu Wara Drupadi menyang ngendi mesti wae Kakang Semar bisa mangerteni. Ya dipol pancen kuwi bener. Nadyanto dradane Semar kuwi wong-wong aceplik, wong-wong loro saudra telu saurupan. Nanging yen to bab kawasisan, bab kawaskitan
mesti wae dipol kakangku go mangerteni. Iya Kakang Semar, ndak tulung kanthi banget, ndak jaluk kanthi banget. Marata diaki Kakang Badranaya gawe asrana supayane Kakang Mbok Ayuwana Drupadi Sadyagi kundur bali mring kunarepane Kangka Prabu Puntadewa Kakang Badranaya. Sigra kang bala tumingal Warang campur sanyong ngedali Lerot nadet pilateng kota Danyangkung mangun jang niti Menjang sangat cemicil Ladin nyong ngedali wus Tresna Surawilangga kaya buta singa wragil pasti jangga dendanya mangambek baya arep tidhem permanem datanana sabawane banek walang alisi nalika semono ron-ronan datan mubah samirana datan umambah awit kaperbawan Sang Kilurah Semar Badranaya ingkang lagya pucek penggalihnya sanalika ndadosaken kanyut kang pinangka wardi kanyut ujare wong Inang wardi ujaring wong akecoh Inang durung abang kecoh durung tumetesing Bantala Kasaru gedhasaring Mertala Hyang Arsa tangkeping mriku maseban bono amo apa to kang dadi darunane ora ana macan apa dene gajeng kang medhun ingkang bedal saka kebon binatang kejawa mung rawing nalendra saka tlatah sabrang galea kaya bareng nanggap karo kaget kang samya mulat mangkombahi para kawula kanca nedaya jak jaluk dalan Nuwun. Sinongwati caket kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut amrekanggeng awit to dedenceng-dencengan lah kok mengagetkan ki basa apa mbok sing cetha to mir kowe kira
Nang kene iki sing rawuh ki priyayi-priyayi sepuh kabeh iki kok mengagetkan dengkele atos iki. Gawe kaget ning atase tole aku urung rambung. Malah aku urung sempet urung kober matur ana ngersane bendaramu sing nyuwun mriksa ana ngendi. Kalungguhane Gusti Ayu ora Drupadi modar arek kleru areng aku ki wong Gunung Kidul muni bayung ya basung muni bayem ya basem muni ayu cantik wedi keblegong ngene kok lah kok iki trole kosik iki kok ana wong mabiyor sandangane nala gareng apa iki kancamu. Wah, udu aneh, aku kan dikonco outfit kaya ngono. Aku ki meng kathok lepis ora ganti-ganti kan dhisik. Wah kuwi lho, was mambior kalunge emas. Wah, tumpuk 5 edian sugih. Wah, kupinge dipersing emas. Nganti gloyor-gloyor. Wah, tindikane wah sedan irunge nganti kaya ngono. Mau aku tak sawang mesem kok ketinggal katok kelop untune. Jebul dipager emas jebule ya. Wah, sugih iki, Pak, sugih. Ora duwe. Kancaku ming wong kere-kere kok. Aku kok kekancan karo wong sugih iki harus ditendang dasku. Kon lungguh. Ah iya. Sing mburi men ketok. Ha iya, mesti ana sing ngati. Ha iya. Petruk apa iki kancamu? Dudu, Pak, anu sanes. Wong aku ki ra ndek kanca kaya ngono kuwi. Kanca-kancaku ku ya akeh-akeh gentho. Ah mongko kuwi nek tak sawang kok wah, sandangane katon Nabior iki ratu sugih tenan. Ora, Pak, kudu kancaku. Nala sapa? Nala sapa ora? Bagong apa iki kancamu dole? Tuh. Kancaku ki lemu-lemu padha aku. Kancaku ki ya bangsa bronjong, menthok ngono kuwi. Ha iya. Utuh aku ora ndek kanca kaya ngono kuwi. Tur nek iki wong kuwi ki Nalendra resik kok. Ha iya. Nek kancaku ki wah kanca-kancaku jenes kabeh. Aku tahu kelepetan dosane ning alhamdulillah wis iso mari. Ha iya. Ayo nek ora sing ngajari ya kanca-kancamu kuwi kanca-kancaku. Ha iya. Wis pokoke ngangger lunga wong telu, aku bronjong menthok. Rani. Wah kuwi wis pembahasannya wis di luar nalar. Ha iya. Lah iya to. Tenan kuwi. Ha iya. Wis anggere mobil siji sine wong papat kuwi wis ora nek sing genah. Ha iya. Wis kancaku ya mung kuwi. Ha iya. Kepepete liyane ya berarti Liondrayan, iya, kepethuk ning dalan terus bareng. Ha iya, ora, aku ora duwe kanca ngono kuwi, Pak. Ha iya. Mengke riyen sinuwun, kula nuwun sewu. Katingal datan mobah, datan musik. Kunarepan jengandika Kisanak menawi kula tingali saking busana panjenengan menika Nalendra. Kula nuwun sewu panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Lan kula nyuwun pangapunten. Sampun kinenten kula menika wanuh yekti saweg sepisan kula menika wanuh. Tumambuh marang kersa jengandika. Sinuwun Kisanak. Panjenengan menika Nalendra saking pundi Kisanak? Lah kok meneng wae? Kula nuwun sewu. Kisanak panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisanak? Wah, micek kuwi fix. Genah. Ora ngono kuwi to orang iki Ratu Agung ora. Nek iki ora tak gugah. Oh, lah merem no kok riyip-riyip matane ora. Edan. Wah, edan.
Age wae makler ira wong wedok ayune ora jamak. Lah kok digugah lehku Nendra keparat. So sing aku mau. Kula. Wah, edan. Sekarang sampean ki ditimbali bapak kok malah turu ra. Wah. Lali aku wah edan. Wah, wonten dawuh. Nuwun sewu ki sanak. Napa jenengan niku capek kok dugi ngriki sare. Wah, edan. Wah, edan. Ya pancen dina iki aku akeh gawean. Wingi sedina rakor pendamping budaya. Kesel ora sebaene biyo. Arep rene iki mau aku pijet. Usik. Apa ya bener kene iki omahe sing jenenge Sumar. Mengkeri nek sampean madosi Sumar teng mriki ya mboten nonton. Mriki niki omahe Semar Badranaya. Lah iya, Semar Badranaya. Waduh. Di ngapura. Wah, kleru leh ku nyebut. Apa ngene iki omahe Semar? Hah? Nggih teng mriki omah kula, gubuk kula mboten wonten kalih nggih teng mriki. Sinuwun, wah edan. Ning atase kowe tak sawang saka lehmu nyandang nganggo kowe iki mung wong sarwa-sarwi serba ada. Sarwa-sarwi prasaja lah kok bayo kowe ndek pendhapa kaya ngene. Wah, ampuh. Iki nek dienggo wayangan, wah, mantep. Apik tenan Semar. Ah, nggih. Sagaduk-gaduk kula ngene iki leh kula nyelengi ketriyen tuku cagak siji. Taun iki tuku cagak siji, taun ngarepe tuku cagak meneh. Njur mengke dari tahun ke tahun mengke nglumpuk dados pendhapa kaya ngeten iki nggih sak rupa-rupane. Ora. Iki jan apik tenan pendapamu. Pendapamu jan apik tenan. Piye? Ya monggo emane ana pendhapa gedene semene kok. Sing separo gendeng, sing separo asbes. Pendhapa cara ngerti ngene iki. Niki niku karang kula ajeng tumbas gendeng niku danane pun mepet. Pun entek-entekan kula ngedoli napa-napa mergo anak kula si ndower niku kalah lae judi online. Nganti dol-dolan apa-apa. Kula niku urip sengsara gara-gara wedhus siji nika. Nganti ora deduwen. Wah, ya ora mokal. Yen to kowe uripmu ngrekoso, mongko aku percaya kowe iki jaring ngetutke Pandhawa. Pandhawa kuwi wong sing sugih. Herbondo Bandu seprapat jagat kuwi karepe para Pandhawa. Mula kang saka kuwi aku ngalem lehmu gawe Pandhawa. Hah? Matur sembah nuwun. Nggih sak rupa-rupa wong niki dereng dicet. Ora apa-apa. Nek urung dicet kuwi malah ketok kesan alamine entuk Semar. Alamine entuk naturalistik. Nggih, naturalistik. Iya. Aja kaget mergo aku ki cah seni rupa. Mula aku sithik oke aku yo ngerti bab perkayunan ngene aku yo ngerti. Wah, edan. Suwunanmu saka kayu sono keling. Nggih sak gaduk-gaduk kula niku nggen pekarangan kula enten sekedhik terus kula damel suwunan. Wah, edan lha kok iso gedene semono. Yo. Kraton kuwi ora ngasih semene gedene. Yo, tak alem Semar, tak alem. Mengke riyen panjenengan menika nalin terus saking pundi? Saurunge aku njuk ngapura nek aku ora basa karo kowe mergo pancen nuwun sewu yen to dititis kok kalungguhane derajat lan pangkat. Aku lan kowe kuwi dhuwur derajatku timbane derajatmu. Mula kang saka kuwi
wedi ngapura yen aku ora basa karo kowe mergo mengko nek aku basa karo kowe mundak kowe gedhe ndasmu kowe gembelo. Nggih mboten napa-napa. Mboten masalah kula niku wonge nrimonan kok sinuwun. Ya. Nek kowe sudi mestani karo aku iki nalindring panggang kencana jejulukku Prabu Lokayanti. Sinten? Prabu Marwiyanti gundule nalindring panggang kencana ngisi ing samudra jejulukku Prabu Lokayanti. Prabu Lokayanti. Ya. Wah. Mula kok ngelendi di sawang. Kaget aku wah jane ora jenenge kok Yanti. Wah ya ora mokal. Yanti ku sing ngetutke aku kae. Ah ya wis. Kowe menengah. Heeh. Kowe bengi iki dikawal. Heeh. Asem aku wingi tanggal 30 diawasi bojoku kowe. Tak sawangi monengen iki wis kaya ora ana sapa-sapa kae kok tak sawang gak ceglek tak ulu ngono. Bareng ngono kok ana sing muni siji. Loro. Wah, sengsara aku ora bebas aku. Anak bojoku nyusul jebule wah jan tobat. Prabu Lokayanti. Ya. Aku nalindring panggang kencana Prabu Lokayanti. Wondene wigatosipun wonten ing mriki. Sepisan aku tilik marang karaharjanmu, ternyata kowe iki dikondhangke Pamong Agung. Kowe iki dikondhangke Pamong Agung, kowe iki dikondhangke Pamong Sejati. Mergo kowe uga wis nampa wahyu pamong ing sejati. Kowe iki wong kondhang. Kowe iki wong kondhang arep kowe iki wong ora duwe derajat pangkat, ibarate kowe iki mung wong tani ning senengmu ki ambabar arum sak indenging Nuswantara. Sak indenging tanah Jawa ki sapa sing ora ngerti karo kowe? Lah banjur kabar sing wis sumebar marata kowe mau tekan negaraku ing panggang kencana ngisi ing samudra ana ing omahe utawa kedhatone Prabu Lokayanti. Nggih. Mula kang saka kuwi Semar. Prapta kowe ning kene iki mbutuhke karo kowe tulungono aku ya Semar, tulungono aku. Pripun? Nek jenengan ajeng nyebrak kali kula niku wong ora deduwen. Kula disebraki tangga kula men seprene dereng dibalekke kok. Bengi iki mayang syukur alhamdulillah mesti sesuk kowe balekke. Jare sapa? Wong le wayangan mung sambatan kok. Tanggamu lho Mir, nek bengi iki nek bengi iki genah cair awake dhewe. Ha iya. Ning sing bengi iki kancane dhewe sing ora melu iki dheweke sambatan saiki, dheweke mayang sambatan. Wayange nganggo wayang kerdus, mergo nek wayang kulit gapite sungu kok gapite nayang. Mergo nek pocapan mudan deres plahara. Saenekne wayang kelir teles kabeh. Ha iya. Kuwi mergo sawape. Ha iya. Sawap cangkeme. Pancen udan tresnan. Ha iya. Panjenengan Prabu Lokayanti. Ya. Aku butuh karo kowe. Tulungono aku. Tulungono aku iki wis 3 sasi. Wah, edan. Negaraku ketaman pagebluk. Negaraku taman pagebluk. Oke. Kawula sing esuk loro sore tekaning pati, sore mati esuk ora ana. Oke dadine. Banjur aku wis ngrawuhake Brahmana winasih 1000 sugata kinarya nambak rengkaning praja. Wonten uga gagar wigar antuk karya. Ora ning kiai siji wae sing iso nentremke kahanan negaraku. Njur aku bingung njur aku. Nalikane tabuh wanci jam 1 bengi utawa dini hari jam 1 esuk
Aku krungu jago kluruk tumuli aku nglaksanake salat tahajud. Aku entuk pituduhing Gusti yen to negaraku iso walu yen nirmala temah jati-jati temahing mulya. Jroning aku salat tahajud lan salat istikharah, aku oleh petunjuk yen to negaraku ing panggang kencana ngisi ing samudra, telung kedheping paningal wae ditunggone karo Pampong Agung ing tanah Jawa sing ora liya kejaba ya mung Kiai Semar Badranaya, ya Sang Nayantaka, ya Duda Manang Munung, ya Saron Sari. Wah, Semar iki penyaron to jebule, menengo. Iki wis suwe tak rahasiake kok iki wong iki malah ngerti jenengku. Ya ben, penting ora nyebrak dalang kowe. Menengo cangkem. Mula kang saka kuwi Semar tulungono aku, Semar aku butuh tenan karo kowe. Ayo, kowe tak ganti ning negaraku ora ketang mung telung kedheping peninggal. Kowe lungguh nang negaraku. Kowe gawe asrana tentreme waloyane negaraku ing panggang cana ngisi ing samudra. Kowe gawe asrana kabagyan, kowe gawe asrana waloyane praja. Aku njaluk tulung tenan. Ora ketang mung tulung kedheping peninggal, aku njaluk tulung tenan. Aku njaluk tulung tenan. Kowe njaluk apa wae kowe bakal tak turuti. Kowe njaluk mobil Mercy, kowe njaluk Civic Turbo, kowe njaluk Pajero. Kabeh tak turuti. Omahmu iki wis apik. Sing separo asbes iki tak ganti gendeng kabeh. Aku saguh. Kasembatan nek kowe gelem tak boyong ning garaku. Ora ketang mung tulung kedheping meninggal. Anakmu telu kuwi tukoke mobil dhewe-dhewe, tukoke sapi dhewe-dhewe, men ngingu sapi, ingon-ingon Rajakaya. Kabeh men ngrembaka. Anakmu sing duwe usaha apa? Matur karo aku, waton kowe gelem tak boyong ning negaraku. Gawe srana dadi srana wali ning praja. Ning panggang kencana kowe bakal tak wenehi apa wae sing pok gelem utawa sing pok bingini mesti bakal kasembatan saka kersane Prabu Lokayanti. Ngono Semar. Nggih. Ning yen kowe ora gelem tak boyong, kowe ora gelem tak boyong ning negaraku sing gedhe pangapuramu, paripeksa aku kudu ngrusui karo kowe, kowe kudu tak judak kewajiban mulyane, kowe kudu tak boyong ning negaraku. Sekarang juga. Wis, kuwi aturku. Akeh luputku, njaluk ngapura. Assalamualaikum. Nggih. Matur nuwun. Saderengipun ngaturaken kasugengan rawuh jengandika Gusti kula kenging sinuwun Prabu Lokayanti. Ya. Salajengipun sugeng rawuh wonten ing gubuk kula nggih kaya ngeten iki gubuke Semar. Sarwa-sarwi kekirangan sak wontene. Ora apa-apa, aku malah seneng omah kaya ngene iki. Wosik kae kok ana kamar lawange pirang-pirang. Niki niku karang kula niku caket kalian tempat wisata. Dados saking pemerintah ingkang ngawontenaken tempat wisata Dharma Wisata menika kula wau. Dawuh kalian kula kapure griya kula menika dipun dadosaken homestay. Kagem para wisatawan turis-turis ingkang nedya Dharma Wisata wonten ing tempat wisata Cerak griya kula niki kapurih nginep wonten ngriki. Ngono Semar. Nggih. Mila saking menika kula matur sembah nuwun awit rawuh jengandika Gusti kula kenging sinuwun Prabu Lokayanti. Salajengipun menawi jengandika nanjehaken bab Probya wonten ing wilayah Gunung Kidul mriki menika sampun kula padha mboten wonten kula bedak-bedake. Mir. Ngopo to, Le? Iki kudu wong arep nanggap. Lah mung arep kepiye? Kowe iki dijak ning negarane Prabu Lokayanti, kowe dikon gawe srana waluyaning praja ning panggang kencana ngisi samudra. Mergo ke taman pagebluk ora kok arep nanggap wujudmu ki ora. Aduh, apa-apa ana sing gelem nanggap wayanganmu, wong wayanganmu kuwi saru-saru. Ayo. Muni ya kowe. Tak kira ki takon rega kok Drole. Ora, kuwi ora mboyong kowe. Ora.
nuwun sewu. Gusti kula Pandhawa gangsal cacahipun wonten rawuh wonten mriki menika ugi betahaken kaliyan kula. Lho. Sinuwun Puntadewa iki rawuh mriki uga mbutuhke karo kowe. Ah nggih. Wigatine wigatosipun mboten sanes. Gusti Ayuwara Drupadi menika sampun 3 sasi ilang oncat saka kraton negara Ngamarta. Ah nuwun sewu. Kula sago sewanteng negarane sampeyan waton pun rampung kewajiban kula. Banjur kapan rampunge kewajiban manggon mungku padi marang garwane nata ing Ngamarta. Nggih kula mboten saged mesthekaken marang menika. Ingkang baken menawi rampung sedina sak sampunipun rampung kula ngupadi menika kula langsung sowan gas meluncur teng negarane sampean. Wontene rampung sesasi nggih sesasi kula nembe sowan. Wontene rampung setahun kula nggih sowan. Wontene seminggu nembe rampung kula seminggu menika kula nembe sowan marang Raja Ngandika. Waduh. Ora iso jagake nek ngono. Ha nggih nuwun sewu. Malah kepara nek niki mengke mboten rampung. Sing gedhe pangapura Jengandika kula mboten saged sowan wonten negare Paduka Gusti kula nggih sinuwun Prabu Lokayanti sinuwun. Caca muntaplir kinantap duka yayasinepe netra kocak ngondarandir caca bang mawingo wingo wah gawe gelane atiku ucapmu jawabmu kang kaya mangkono Semar. Yo. Nek kowe bloko karo aku, nek kowe wegah sowaning negaraku, kowe mung karek omong rasakan berkudeng. Aku kuwi sedek kewajiban iki. Kula isih ndek kewajiban iki niku. Nek rampung setahun kula tak sowan setahun, nek mboten rampung kula ora iso sowan teng negarane sampean. Apa apik kaya ngono kuwi? Gelake atiku kowe Semar. Nyatanipun nggih saged kula ngaten. Nek rampunge nggih setahun kula sowane setahun. Nek wonten mboten setahun rampung nggih ngentosi sak rampung kula panjenengan kedah ngantri selak modar kawula sak negaraku. Iki ngibarate nggone ke taman pagebluk iki wis stadium akhir. Lah kowe malah muni delangap-delangap cangkemmu kowe muni nek ora rampung ya ora arep sowan kowe gawe gelane atiku. Lajeng kersa panjenengan kados pundi? Kowe kudu tak rudha paripeksa. Dina iki kowe kudu sowan negaraku. Kowe kudu sowan negaraku, kowe kudu gelem, kowe kudu manut tak boyong ning negaraku panggang kencana sing samudra. Nek kowe ora gelem tak rudha paripeksa, kawula sak karang kademlak bumi angus. Tarik baru iblis lanat keparat. Nono gareng arep ngopo? Meneng. Iki jengkotmu nyantoli, meneng. Meneng. Sampeyan tak bilani, ora sakekan bergudeng. Semangkean Nalendra Marwiyanti. Iblis kowe lho. Ya ning mung kaya kelinci dengkulmu melacat. Iki anake mbarep Semar, ayo. Muni piye kowe mau? Kowe mau muni piye? Semar nganti ora gelem tak bayi negaraku. Lah kalak rudha paripeksa kawula sak karang kadempel tak gawe karang abang, tak gawe sungsang bawana. Tak gawe bumi angus. Wah, Bagong merem kok ya wis kowe sing ngamuk. Apa mbok kira kowe muni ngono kuwi apa kowe ora noleh? Apa kowe ora ngerti nek ning kono mau lungguh. Atmaja pembayune Semar Badrana sing besok bakal gumanti kalunggane Semar momong tanah Jawa. Dengkele atos. Wong tanah Jawa minggat nek sing ngomong kowe. Ora iki minggu meden-medeni ora. Kowe menengo, bapak diem dulu iki tak bilanane, iki tak rampungane. Lah kok sampean kaya ngono kuwi? Sampean duwe ucap sing kaya ngono kuwi apa wis mbok pikir nyok munyok?
Apa kowe wis mikir eneng kene ning gareng apa ora? Eneng kene ning nala gareng apa ora? Eneng anak-anak Semar apa ora? Lah kok sampean waton ngucap, kowe ra gelem tak boyong kamu-kamu tak karang abang. Lho iki lin mas karang kadempel. Aja waton bisa ngucap kowe, semangkean kowe. Wah, ora wedi karo dapurmu. Nek kowe ra wedi karo aku, ayo nang ngendi papan neter katekan. Ayo metu njowo laden ana krijaku marang. Wah, semangkean ora. Gareng-gareng nanti Pak. Ratu kayak mau ditantang karo gareng. Wah, edan. Gareng ki mong kaya ngono kae arep mungsa ratu gedhe dhuwur kae mau. Heeh. Wah, kok keliwat pakartine gareng. Hah. Njur iki piye iki kanane wis kriwikan dadi grojokan kuyun dadi tangisan. Lho kok sike. Orang-orang ini pada datang ke sini mau diapain kalau gak disuruh ngundurke ratu kae mau, ora tak takon. Kowe iki wis pirang tahun bae labuh karo Pandhawa. Lah nek wong-wong iki kok roh sampean kerepotan, lah kok diem aja. Hai, ratu macam apa? Ora eling kalau sampean nyoblos dhisik. Ora. Ora ngawur suaramu. Sinuwun. Apa Bagong? Wah, sampean ngerti kanane nala gareng le nantang ratu kae mau. Iya, aku ngerti. Wah, edan. Iki ora tak akal. Ndara Arjuna. Apa? Apa sampean ikhlas nek weruh nala gareng dipiloro karo ratu kae mau? Ora ikhlas. Sampean mboten nrimaken? Ora, aku ora trima. Cobi. Sampean ki wis pirang taun bae dilabuhi karo nala gareng. Wis ora iso dipetung taune, wis suwe banget. Lah nggih. Dadi nek nala gareng lara-lara, aku ora trima. Nek nala gareng mati, aku layat. Waduh. Tak kira ki arep melu golek dalaning mati apa? Sampeyan lahir batin nggone tresna karo nala gareng. Iya, aku lahir batin tresna karo nala gareng. Lah saiki nala gareng duwe kesusahan. Kok sampeyan meneng wae iki? Apa sampeyan ora ndek perasaan? Waduh, edan. Aku ki wong sing kepiye ngatasi sing belani aku meneng wae. Nah. Ngono to metu kono to diundurke ratune. Ndar bariku Ndara. Apa? Sampeyan kelingan mboten jaman sampeyan dilabuhi gareng? Ora kelingan. Lho, piye to ki? Jaman sampeyan isih wujud bungkus. Jaman sampeyan disalahke teng tengah ngalas. Berasa ngara. Ah sampean ora kelingan nek sing nunggoki sinten? Gareng Den. Sing nunggoki gareng. Iki aja ngasih iki mengko Ndara Werkudara sing tesih wujud bungkus menika direka daya dening mungsuh. Lah sing nunggu niku nala gareng nganti mati-matian nala gareng niku arep dipangan macan barang. Apa ya ngono? Ngono. Matur nuwun lengun cali amplop matur nuwun. Sampeyan kok weruh nala gareng arep dipulasara karo ratu kemo, sampeyan meneng wae. Lah apa kuwi? Nek ngono nala gareng nglabuhi karo aku. Nglabuhi karo sampeyan coba ta. Coba nek sampeyan ora dilabuhi karo nala gareng, sampeyan dhisik wujud bungkus. Sampeyan wis pecah bungkuse, sampeyan ora sida urip ning alam donya, ora sida dadi satriya ing Jodipati Raden Roni Wahyudi. Niku sampean mangeling-eling niku. Sing mbela sampean niku nala gareng bae ora bae nala gareng niku arupa wujude kaya kelinci. Ning nika ampuh tenan. Nek ngono nala gareng dilelabuhan karo aku. Lah dilelabuhan wae gedhe. Wah edan. Aku kudu nulungi karo nala gareng. Nah, rak ngono, padhing anane. Sampeyan
Dilabuhi napa Nara Gareng? Akeh banget. Kok mboten belani? Nek aku iso perang ngono, apa nggih pun jenengan lenggah teng mriki mawon, pun. Nggo kula kanthi teng mriki nggo. Pun lenggah teng mriku. Pun teng mriku mawon sae-sae mawon. Iya. Saman dilabuhi napa Ale Nara Gareng? Ha akeh banget. Jaman nalikane no aku disingetake ning Widara Kandang. Heeh, jaman melu Mbah Kuwat. Ana ing Widara Kandang. Bapak Sagopa, Ibu Sagopi sing nglabuhi aku Nara Gareng. Lah, kula ya melu kae, aku ya melu. Aku ya melu kae. Wah, apa iya? Enggak. Aku ora tau roh irungmu. Wah, kula iki karang irung kula pesek dadi ra ketok. Sampeyan labuhane kathah tumrap apa Nara Gareng labuhane kathah tumrap sampean. Akeh banget. Saiki Gareng arep dipulosol karo ratu kae mau kok. Sampeyan meneng wae. Waduh, nek ngono aku duwe utang budi karo Nara Gareng. Lah duwe akeh banget. Waduh edan. Ora nyangka yen to Nara Gareng duwe labuhan kang gedhe karo Kresna. Wes, piye Mer? Tentrem kahanane Mer. Nek ngono wis dukon budal dhewe-dhewe wae. Kakangmu Nara Gareng diawat-awati lho. Siap awat-awatane lah. Ayo truk melu. Ayo. Kocloke iso-iso eling ngakali bendarane aku ki ngerti kae mau jane mau ngapusi merga wedi lek nandangi ratu kae mau ning ora apa-apa. Cah kaya ngono kae iki dilegani wae, diyani wae. Wah edan-edan. Teko kahanane kriwikan dadi grojokan gegoyo dadi tangisan Werkudara lan Janaka sing prayitna ngati-ati kae Prabu Lokayanti. Kae Nalendra sing digdaya lho Werkudara lan Arjuna.